kanthi tarokan nyuwun ninggal katresnan dipun horse. Matur nuwun. Bapak Ibu wonten warga masyarakat Bulak mriki mbok bilih badhe ngersakaken terpal truk, terpal nopo kemawon baik baru maupun servis bisa menghubungi Mbadi Kingkong terpal. Alamat wonten Jati Kapur Tarokan. Matur nuwun. Yuk nanjake waranggana salajengipun siapa dia? Yuk kita panggilkan. Ada sapa neh ki mau lali aku. Sapa? Santoso jenenge. Cynthia. Yuk kita panggilkan. Ada Sin Kansen Cynthia. Lah, sumangga. Monggo tindak kene cedek malahan. Ya, lho, pacarmu Mas Bam. Wedok. Edok kok. Jenenge sapa? Nafa Urba. Manusia. Rodok rene to ben ketok rodok rene. Jenenge sapa jenenge? Nafa Urba. Manusia purba. Nafa Urba. Lho ku lho. Wis susu apa gajah to jane? Asli. Lah iso gincur. Dudono. Wis aja aurat ya. Iya asli. Iso dikene nyeprot. Engko nyanyi ya. Wis tenang ya. Bisa. Iya ya manusia purba. Kamu mau nyanyi dengan ini? Wik. Bara ambiar. Wik. Loh, iya. Masalah sabar, ala cepot rambutmu. Lah. Wong wedok kok iso miru. Iya ya. Iya, kamu mau nyanyi di sini bersama Mbak Sinta dulu. Oke, nanti saya panggil ya, Jeng. Iya. Senangannya sekutu mawar merah ya gue, dimanapun berada. Oh, begitu. Ngene iki mironan toh? Biasanya 12,5, selawe lumah dewe. Lah rumah sana kancane toko bangunan. Wis kan don lingges barang. Iya. Iya ya Allah. Ya awak gaji tok. Iya gaji. Incis koyor-koyor tok ya Mas. Oke, iya, aku ki mau dino bingung Mas. Bingung nyapa? Jarine bose. Heeh. Iso ra iso aku kudu kebayaan. Iya. Lah aku ki gaene gairang sakmene kon kebayaan ya aku bingung iki arep. Ngene penake apa dicepot ki roke apa bayake? Ya aja, kok iso malah elek. Kok iso. Monggo disapa dulu atau langsung nyanyi monggo. Langsung aja ya. Inci. Ini ada permintaan ninggal katresnan? Oh boleh. Versi horse? Horse. Oke, saking Mbadi Kingkong. Terpal. Oh kudu enek terpal ya. Iya, pengusaha terpal. Ya. Oh begitu. Ninggal katresnan Cokonco Turangga Srijaya Putra original. Ya. Laras Srijaya original lagi.
ning pucuke tresno Sarene wonten tawuran jaranan dipun bubaraken nggih. Nggih, buyarne. Gulet dhewe ya malahan. Oh, Guri dhewe busuk ngono. iki dobes dipecut. Oh iya. Pecut ana dobes. Oh alah. Nggih, sampun Mas Bambang. Iji. Sampun minangkani pamundutan saking Badi Kingkong. Terapa. Oh, telat. Nggih. Matur suwun. Kah aku. Ganggen. Kuwi lho pecut iki suarane ngono kuwi. Ora kaya wong kayak wong edan ya. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun kagem kanca-kanca pemuda dan juga Karang Taruna luar biasa. Wah, mercone jan meriah. Engko lek kurang nyumet tabung LPG, Mas. Sing 3 kilo banter minggu mesti. Matur nuwun. Nggih, alhamdulillah tasih sesarengan kalian campur sari Laras Srijaya original ingkang mijil saking Sono Gawa, Sono Ageng Prambon ingkang dipun pandhegani dening Bapa Sandi. Nggih. Sakmenika penyanyinipun sampun nyanyi sedaya. Nyanyi sedaya. Suka aku ngene iki. Jan kok main ning Palestina. Ya. Nggih, Bapak Ibu, sindene sampun nyanyi sedaya jangkep sekawan. Oh, iki mau sinden to? Tak kira lek tukang son. Sampeyan arep nyanyi? Sampeyan nyanyi? Oh nyanyi ya. Tiarap. Jepang datang, ya Kak Sito melempem ya entek pisan. Kayak mainin Gaza. Jalur Gaza. Ndah nek campur sari ning jalur Gaza arep ngene diyar mutiar. Yo, nanjake Waranggana saderengipun wonten medhar sabda malih. Nanjake Waranggana menika mijil saking Surakarta Hadiningrat, saking Solo Jawa Tengah. Menika alhamdulillah Bapak Ibu nembe kemawon sinden menika kondur umroh. Alhamdulillah umroh saking Simpang Lima Gumul. Yo nanjake wonten somo jenenge ngapunten bae meneng merongos wonge. Yo ada engkes nuli seblak mongah-mongah apa ki Laras Srijaya original. Lah sumangga. MBG Mas Bambang gendeng buah apa yang paling manis buah mbak tambah gendeng aja my little Kok ditutup-tutupne kok malah nyanyi. Kowe ngelokne aku gendeng iki rumangsamu piye? bosok kupingmu ora ngrungono rumah MBG Mas Bambang ganteng. Nah ngono lho, Lik. Buah apa yang paling manis? Buah mbak tambah ganteng aja. Iki lho litele ya apa litelit iki? Oh. Asin nombang kowe. Hah? Asin. Bar nguyuh mburi. Bar nguyuh. Kamu itu jangan memalukan aku.
Aku nek ning warga kene iki. Warga kene iki. Iki endi iki? Merongosmu mbok dibingkem ra iso to. Iki ning ngene iki. Iya bulak. Bulak lho. Best friend lho. Aku karo warga bulak taruhane wis kaya dulur, ero gak? Idumu lho, Lik, montek kabeh ra. Aku nek kene bendino seminggu ping 3 aku. Wah, sowan rene. Lah iya tenan to tanggapane taran lho iki ta buke. Wah, ning kene wis Calem ra iso to. aku tanggapane bendino, Bang aku. Iya, iya. Sampai kene karo mulai wis kaya dulur aku wis. Wo, ala tibake jenggong neh. Sinden men ngangong-ngangong. Nyanyi do nyepelekno. Ora. Iki sone Elsa lho. Iya, iya. Elsa lho wiro. Elsa Elsa audio. Audio. Sono iso penak. Ngomongnya. Iki apa tadi? Heh? Oh Laras Srijoyo. Iki Laras Srijoyo. Laras Srijoyo original 2017 kreasi. Kreasi kok kreasi. Kreasi ndeng-gendeng. Iya. Ki anak pamundutan. Apa Mas? Saking Mbah Sek aku tulisannya tulisan Hono Coroko. Iya, no, Kowe piantun mungkin mriki ya. godak, Ora kowe. godak, Nek ya. aku ne jebolan guru seni budaya. Alhamdulillah. Seni budaya apa mantri mekar? Mantri Mekar seni budaya Lah, iya. kok. Mbah Men Sawo. Oh, alah ger. Oh. Motone ya cadok. Sik to wong tulisane iki nglumpuk ning omahe bulak. Minta gending kelo Bandung Bondowoso Mas. Utawa Roro Jonggrang. Jonggrang harus dilayani. Yo tak layani to, njaluk ning ndi? Ngarep. Mburi. Aku Lagu layani gendeng biasa. lagu. Menika Mbah Min Sawo minangkani Engkang pundi? piyambak monggo. Mbah Min Sawo. Monggo Mbah nang Min pundi? Sawo. Monggo Mbah Min nyanyi kali ini lho si bombok niki lho. Sing apik Lah niku. iya. Kali nyanyi iki lho. Karo bidadari. Nggih, kali Betari Durga niki lho. Oh, jempolmu lho. Kersa Mbah nyanyi piyambak napa? Wakil. Kaya Wakil. DPR wakil. Wakile larang. Wis disangoni ya tenang. Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Iso ora wae? Hah? Yo kecil ta. Roro Jonggrang ra roro bengoke yo iso. Kuwi tempe benguk iki. Bocah cilik iki Bang ngomongno Bang. Iya, Ngene iki patuladan sing tidak baik ya. Iya, lho. iya, iya. Ora oleh tawuran nek campur sari kok tawuran ngene iki Lek gak boleh. terus panggarame Bocah bapakne. cilik, heh? Lek panggarame bapakne. Tak miil. Gak parang, Dok. Gak parang ngono kuwi enggar-enggaran mboten parang. Duduk. Duduk sing Kowe iki rasa mbok seneni bocah cilik Lah, wis ben. pelayon-pelayon. Wis bene Ya, seneng. tukaran lho, Bang. Seneng deng-gendeng gel aku. tukaran ngene. Ben aku nyanyi. Ya, si Bombok ayo. Ambune batang iki. Enek Mas Dipal. Dipal apa nimpal? Dipal. Oh, Dipal. Kuwi ponakane Gus Gendeng kuwi. Heeh. Layakno rada. Kowe wis edan. Ya, Kok tak amene. Srijoyo original. Orang yang pada keras. Ayo. Roro Jonggrang Mas garapane apa iki? Tayub. Tayub. Iya, tayub. Ya, Roro Yo. Jonggrang. Ya. Roro bengok ya. Tak tung. Ora sambok warai. Iki joget apa to? Tayub, Mas. Tayub. Monggo. Reme sesek, Mas. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita bojongan. Joko Bandung kowe aja kemalungke. Parang
Iya jonggrang pamundhutmu tak turut. Laras Wijaya original kene. Elsa Audio Pro matur nuwun. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenang. Terima kasih. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kelaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Maluku para iki kanggo kudu mampu pati mas kanggo kanggo setung lakune ngono segara Tobat kowe wanita keparan. Ora ngerti yen Bandung lanang jagat. Putra ratu panggih Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Bandawasa. Roro jonggrang manuta surbu garwa. Iya jonggrang pamundhutmu Apik to Mas? Roro Jonggrang tenan to? Iya ya Roro. Aku nek didadekne Roro Jonggrang yo kalem. Roro benguk. Roro. Ya, iki sadurunge Ya. nak nyanyi neh. Nggih. Iki enek adicara neh no. Adicara. Wedar sabda Nggih. utawa sambutan. Oh iya Mas. Sumangga katurang minggah wonten ing sasana panjenenganipun Mbah Lurah Mbah Bapa Lurah. Suwanto kasumanggaken paring wedar sabda dumateng warga masyarakat ingkang sami rawuh donya. Oh Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, selamat malam, salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Salam, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. La kalawa quwata illa billahil azim. Dumateng pangarsane para alim, para ulama, para kiai, bapak yai, wabil khusus yang bulan Saban. Guys, sebelumnya marilah kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita semua masih diberi kesehatan bisa menghadiri
dalam rangka bersih dusun atau sedekah bumi di dusun Wula ini dalam keadaan sehat walafiat. Amin, amin ya robbal alamin. Sholawat serta salam senantiasa diaturkan pada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan bimbingan beliau. Ya mudah-mudahan kita semua mendapat syafaatnya, selamat di dunia juga selamat di akhirat nanti. Amin. Bapak Ibu yang kami hormati, pada malam hari ini kita semua ya guyup rukun ini lumayan rame. Ini yang pertama, saya atas nama pemerintah desa memberikan ya apa ya ini enten tamu Pak. Memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya pada warga Dusun Wula yang setiap tahun mengadakan bersih dusun atau sedekah bumi. Ini rutin Pak, rutin setiap tahun ya. Jadi setiap tahun pasti diadakan yaitu bersih dusun, mengundang campur sari untuk jaranan libur dulu karena jaranan mengundang keonaran ya. Ini musimnya musim perguruan agak memanas, jadi untuk jaranan libur dulu. Jadi, kenapa Bu Pak ya diadakan bersih dusun utawi sedekah bumi? Ini kok napa Bu? Dados jenengan niku nenuwun karo sing duwe urip supaya diparingi seger waras. Mriki mayoritas petani ya. Jadi ben hasil pertanian ben maturah-turah ngoten nggih. Sing loro bendang diparingi waras. Sing bakulan yo diparingi laris. Nggih, sing durung duwe bojo sing sik jomblo bendang diparingi jodoh. Sing duda rondo bendang oleh bojo meneh. Ya jadi di oleh iya sing durung duwe bojo bendang oleh bojo. Nggih. Nggih. Nggih, mekaten saking kula nggih, bilih enten lepate kula nyuwun pangapunten. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Salam, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Nggih, mriki mayoritas petani ya. Ini kula badhe nyekar. Nggih, monggo. Lagunipun apa? Cape gunung. Oke. Ben petanine ben adem. Incis nggih dipun rencangi Mbak Lurah. Oh nggih no. Wida. Saben bengi yalik Madura iki nyawang ndukula Gusti Pangeran. Oh nang widane yalik. Mangga Pak. Ngagem bawon apa langsung? Langsung. Oh langsung. Oke. Pelak Slendro. Pun biasa. Dek zaman berjuang ya. Ya, yuk sesarengan campur sari Srijaya Putra original wonten Mbah Lurah Katuran. Lah, semoga. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Ayo. Ya, mohon izin Bapak Polisi.
Bapak BPD. Zaman berjuang Jor kelingan anak lanang Belum yen tak ompeni ning saiki ono ndi jarene wis menang jarene wis menang keturutan sing digadang bulgum balakan yen ninggal janji opo tak cadongi sego jagung yen mendung tak silingi capek gunung ayo Gak kompak to Mas B. Incis tempone jan Apik tenan lek gak iki gak iso. ora apa-apa ya Pak Lurah panggah Pangga. Oh iya. bacotke ya no Mangga Mbak Lurah. syukur bisa nyawang syukur pinang bisa gunung jadi raja bulgum balakan ini ora hilang ini podo loro-lopo Oke, Pak Marioto buka lemahnya. monggo Pak Mar joget mau Pak Mar Pak Marioto Zaman berjuang berkelingan anak-anak yen tak openi saiki ono ngendi jarene wis menang monggo Pak Mar ayo Siapa ini? Pak Lurah joget, Pak Lurah. panjenengan joget wah di Kula biasanya joget itu bengi, Mbak. jogete bengi jenengan joget wah diewek-ewek Iya. Syukur bisa nyawang gunung bisa
Terosan nggih. Nggih. Lah napa to Mbah Sampun Lurah? Mbak Lurah. Repot Walah. napa to Mbah Lurah? Terima kasih. Jenengan repot napa to? Jenengan Ya. nyanyi lho wis seneng. Nggih. Kok dadak nyangoni barang aku Lah repot. ya aku kan yo repot to. Piro mau? Anu ya Oh, iya. padang Suwun Mbah jinglang. Lurah. Padang jinglang. Heeh, ya iki Ya. nyanyi ae langsung. Oke. Ana pamundutan saka kakung mau podang kuning. Ya, podang kuning wis dingge garapan sak rame-ramene. Ya. Engko bar podang kuning ana pamundutan apa? Tak tunggu Tak balik. tunggu balimu. Oke. Lah nggih niki siap. Didamel versi napa, Kong? Tayub, Horse, Langgam, DJ, Se? napa? Barsa? Langgam. Langgam? Oke. Oke. Iya, iya, Ya. Oke. Kata ladeni mantek-mantek warungku. Tipu. Dasar para nyata Ayo, kok. ayo. Ya ditampung. Jangan tipu. Sesarengan campur sarana Srijaya original monggo tadi papuh. Oke. Ya menika pengira podang kuningku. Anggi, suwangga. Hati-hati. Narayang. Laras Srijaya original. Iya. Ayo Pak Mar. Pak Marioto. Monggo lho. Monggo Bapak. Hop. Yura. Bablannya serampat ya lo.
Matur nuwun Mbak Wida. Nggih, matur Yo, nuwun. minangkani pamundutan ingkang sampun lumebet. Sik. Ya, sik, sabar sesuai urutan sik ya. Engko bar tak tunggu balimu terus gerajakan Banyuwangi. Ngoten nggih? Ya, sik tak tunggu balimu sik ya. Oke, yo Mbak Istikharah. Ya. Ya. Langsung ya, Mas. Wektu sak bengi. Ya. Ki sing nyanyi karo sapa ki? Sik. Sing nyanyi karo sapa? Karo aku. Oh, ya wis. Sapa sing iso nyanyi? Ada? Tak tunggu balimu, tak tunggu balimu. Ga iso? Ya wis, ya. Ya. Tak. Nggih. Aku tak maca ya, Mbak. Semoga Mas Kak. Sedina ping pitu Cuapek Mas yen Bambang. kuwi keputusanku aku ora bakal gandoli lungamu ninggalke aku ragu Kenajan kodong ngampat loro aku ragu asa nanging sliramu sing tak jaluk jujur atimu uga sliramu racito senadyan ada ing kono sliramu tansah ono ing mripat lan dodo budalo tak tunggu balimu Tenan Mas Bambang nggih. tunggunan balimu ya nang ya Cintamu
Bareng-bareng bersama Rara Terima Sriwijaya kasih. original. Yo. Ya. Oke, tak tunggu balimu sudah J. sesuai dengan urutan Gerajakan Banyuwangi. Oh boleh. Terima kasih. Pasti dikasih satu bang satu ya mas ya. Sabar sik. Apa mau saya durutnya saya pisan. Gerajakan Banyuwangi. Bar ngono terus anaknya. Ada Laut Kidul. Laut Kidul. Oke. Ada Mutiara. Mutiara, oke. Spesial buat Mbak Cynthia ya. Engko ditampung sik ya, Nak. Yes, Saiki siap. Gerajakan Banyuwangi sik Boleh. sesuai dengan urutan yang sudah ada. Yuk, Gerajakan Banyuwangi campur sari Laras Sriwijaya original. Lah, sumangga. Nang. Wes sembarang mbok ge apa kono. Nggih sembarang. Wes kari bengi-benginan ngono ya. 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 Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing sepi lanang wadon kang Longgoh ning pasir pasiran
Mat. Kentak jajah. Oh gak bareng mas, kok gak bareng? Ora apa-apa, santai. Wis lempah ya mas Bambang ya, terima kasih, terima kasih. Ipik-ipik. Zah. Lagune ipik-ipik. Mbak sapa mau? Mbak Cynthia. Sin iming-iming. Aku tak leren sing jarem sikilku. Ya, Ya penak kok lagune kok. aku malah lali saniki lagu nih. Cinta bojone tangga. Kuwi lho. Yo, kurang sedelok nak waktune ya. Ya Allah. Yo, bakune diratani. Iya. Yo iming-iming. Boleh. Engko bari miming mutiara. Allah. Ya Allah, kuwi lagune lagi metu lek. Lek ya Allah lek aku ngapalan ya apa terus. Sesuk. Duh, lagune sing piye to, Ki? Mutiara ya. Yeah. Di prank kancane. Ya Allah. Iki, monggo buat pasukan goyangnya, mas-masku boleh merapat ke depan sini semuanya, monggo. Nafa goyang Nafa.
sudah lagi. Ayo bos. Mutiara. Mutiara. Ini lagunya DJ terus kene kebayaan ya Mas. Ora apa-apa. Terus tapi pasukannya DJ ngono ya. Mutiara iso? Wah urung iso tapi aku. Anu Mas nyuwun sewu. Ora iso. Musisine dereng kolaan. Nah, lah bakule kaset ya urung-urung. Nggih. Nyuwun pangapunten. Wes. Iki mergo wektune nyusuk ya to, susukan ana sing arep duet Dewa Tresna. Oh nggih, monggo. Monggo Bapak, monggo. Ngapunten nggih Mas, lagu anyar sing urung rekotan. Tenan. Rekotan lagi metu ndek ini dijaluki kancane. Lah palan ya apa sesuk. Diagem mawon mboten napa-napa sanes masjid. Oh nggih, monggo. Nggih. Nggih, Dewa Tresna. Wejeng dalu, Bapak. Wejeng dalu, Mbak. Alhamdulillah. Kali Bapak sinten to niki, Bapak? Dalem Bapak sinten niki? Bapak Riwul. Pak Riwul. Pak Riwul jalan tul. Tul apa? Salah Kak itu. Dewa Tresna spesial buat semuanya di sini barengan Laras Wijaya original lagi. Lah, diboya kurang ajar. Oke. Elsa Andrea, terima kasih. Aku cinta padamu, ora ngira yen wis ngempet tekamu. Jebul kowe wis ana sing duwe, aku bingung kok ngene dadine. Kayak apa?
dewa tresno Laras Trijaya lagi Kula ngenteni dika laput tresno nanging keloro-loro ati iki saya ora kuwe aduh kamas apa kudune Aduh sayang, aku cinta padamu Orang kira ben-ben ngempet tekamu Jabul kowe, wis ana sing duwe Aku bingung, kok ngene dadine